mboten napa-napa. Bengi iki sentimen menro aku janting apa to, Sob? Ora aku ki suwe ra ketemu sampean ki dadi ki. Awe kangen aku ta sini to. Ayo kangen. Ngene kaya ngono aku pun Malah aku yo. delok Lah, iya. bokonge anake. Piye kowe? Ming nang dhuwur kok diunek-unek kayak Lah ya tenan kok. Ungah-ungah padake sumur. Wong lanang ki nggone salah ya, Bu ya. Siap. Kamu kenapa sih kok manggil-manggil aku terus? Ayo ben to. Lah kok ora dipanggil ya malah.
Ahmad wis kepareng leksanane adat bersih desa ki ngresiki lahir batine ya para warga masyarakat Karangpatian kabeh padha diresiki nduk ya lahir ya batin ndedonga muga-muga icalna sukerta amin mak sartane kabeh sing dijangka dening para warga masyarakat Karangpatian iso kasembatan jumbuh sing digayuh sembada sing disedya rahayu kang kaestu basuki kang kaesti amin mak sing disuwun ngono lan muga-muga ya sapungkuri adicara wayangan ya upacara adat bersih desa bengi iki tekan taun sing kecandhak kabeh panene apik banget amin tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilé apik kabeh amin para pejabat muga-muga enggal mundhak derajate mundhak pangkate amin sing padha sekolah ya enggal mundhak bijine mundhak nilaine nduk iya sing dungane sing apik kanggo warga Karangpatian kene mak ngaturke sugeng lenggah nang ngersane para lenggah iki mau dirawuhi karo penjane Gusti Kanjeng Prameswari Pakubuwana luar biasa melu ngalap berkah sawabe ya nduk iya mak matur nuwun Pak Bupati Ponorogo ya lenggah ya penyanipun Bapak Sugiri Sancaka matur sembah nuwun ya didereke penjane Ibu Wakil Bupati penyanipun Ibu Lisdiarita ya ngaturke panuwun uga kanggo kabeh muspika sekecamatan Balong iya uga kepala desa Ponorogo matur nuwun bengi iki rawuh luar biasa sapa saka kuwi penjane Pak Eko Mulyadi iya penjane Pak Lurah Karangpatian iki insyaallah calon bupati nduk ngono kuwi tenan to tenan kok ya nek kabare sing tak tampa mengkono wah ya muga-muga tenan wah piyai sing luar biasa iya gedhen tenan nganake acara kaya mangkene son 15 set wah elok tenan iya ngaturke panuwun ya mak sartane salam-salam kanggo kabeh para warga sing padha mriksani iya sartane kanggo ora keri kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul matur nuwun iya bengi kene bintang tamune sapa mak bintang tamune nggawa saka Gunung Kidul lho sapa panjenengane Mas Waloyo karo Mbak Suhin woi to celuk Mas karo Mbak ya ben 6 ngono lho karepku kuwi kumpul wong piyai nom-nom ning Karangpatian ki generasi muda kabeh karepku ya ben Mbah Waloyo ki ketok le nom ah iya ya karo sapa meneh siji meneh Mbak Lala Atila oh ya diaturi munggah kabeh we mak diaturi jumeneng Mbah Waluyo nendi iki halo Mbah Waluyo oh nggih iya disepoti selindro mak serampat iya monggo Mas monggo Mbah Wal Hey!
Joget. Baik, ya, ya. Terus aja mandek. Ayo di sini. Kamu gerak tapi koyo sabar. Joget ta dhewe. Ora kena nesu, Mbak. Oh, dasare. Terus. Mbak. Dasare do asem tenan kok. Ora kena ngono kuwi. Ora usah muring-muring. Ora iki mau diiringi kaya ngene malah nemu gerak alon-alon ki piye to, Pakne? Gerak alon-alon kuwi ngerti ora aku iki bar kecelakaan. Weh, Kecelakaan. ya kene sinane. Aku ki adus arep rene kademen. Heeh. Aku mau ra wis nggodoke wedang to mau. Godoke wedang iki. Nganti umup to. Saman si kebak. Heeh. Bawa ning kamar mandi lali ora tak naik banyu anyep tak nggo nyiram biur lah ya plonyo. Sing banyak apane? Lah ngluntrum kabeh nglonyom lho aku ki. Mulane niku obah alon iki eneng sing lara iki ngawur banyak. Oh, dadi kejarangan to mau. Malih dadi kaya jamur. Kowe ku jan enek banget. Lah mbok coba tak tilikane ndi? Wah ngawer, anu ngawur langsung. Ora sing lara ki nggo napa? Andeng kepan macan iki lho. Delok, Mbah. Wah, Si anakmu ora nonton sing lara nggon ngendi? sak cilik. Oh. Kula niku dokter. Terus Saged nambani ngoten niku. tenan apa piye? Ndi coba niki. Wah, ra penak aku nek nang kene. Kok ra Anak mau karep nambane kok tak golek Nah. nggon. Enggak nggih lho, mau ngajenge nambani Lah, kok iya. Ya. Aduh, aja dipindho-pindho ya le donan. Lah ngopo? Kene ambekane Senin Kemis malah. Endi ndasku? Dasa ise. Mondolane sih tetep nang nggih mburi. tesih. Wah, kene anakku. Nggih. Kula tengah. Nah, iya. Niki kula anake. Iya. Lah kok gak mirip. Lah yo anakku gur tene lengung ngijapi mbokmu kuwi wis meteng 3 sasi. Jenenge ya dudu anakmu no. Lho, anakku no. Oh, berarti kula niku anak hasilnya jenengan le demenan ngoten. Ngawer. Iki anakku tene mbokmu ki. Sik to no. Aku biyen ki metengke kowe kuwi. Wis meteng dhisik lagi dirabeni bapak. Lah yo arep iki tetep anakku akeh. Udu. Nek mau meteng ki pirang sasi? 9 sasi 10 dino. Lah isih uman 6 sasi ki ora lumayan kuwi.
Pemenang sasi. Ojo sembrono. Matur nuwun Mbak Cangek kula Nggih. Kula nuwun Mbak Cangek. Monggo, kula nggih kula nuwun teng mriki. Mbak Lala, wah piye kabare, Mbak? Alhamdulillah sae. Suwe ra petruk kok ya. Nggih. Heeh, padha wae malah saya Kene-kene. apik. Iya. Wah, Malah kok enggati ki kepiye to? aku ki nek mambu kowe karo iki beda. Bedane piye, Pak? Aduh, Iki tak coba ngomong Bapak. Bapak. Ngambune wis rada hamburger sithik. Kowe ngomong Pakmu kowe apa ngemut cem-ceman tekek. gajek turahamu mau. Ono tak entekke kok kae. Iya. Terus Iki pupuran ket mau ki. Isih halus. Ayo. Lah kowe pupuran lagi 5 menit yang lalu lho. Anggur Piye? pedhet burdo rontok sing turah gurgon leketan. Lah wong sampean nukoke apa kuwi wedak ya kurang larang. Kurang. Iki lho kaya ngene anakmu wedok iki lho. Niki mereke channel Dior ngoten niku. Lho, kek aku Niki apa? napa mereke? Iki lho. Kuwi celak kuwi jenggal wong kuwi tak rewangi adol cempe. Iki. Iki Mereke apa, Mbak? lipen iki tak rewangi adol babon. Pedak iki tak rewangi adol pedet. Mulai nek raine mbokmu ki rak kaya kandang nek sekolah. Oh senengane kok lek aneh-aneh mbok ya Ya ampun ngoten niki mbok kula sing banget kula tresnani lho jenengan niku kok. Aku wis ngerti arep iki jenenge ming anak sambung ning gematiku ora lo ilo. Nek kuwi gematine kliwatan kok nek kuwi ya. Lah ngapa? Lah iya kudune nek jenenge anakku alon ana arane iki ya rasah kaya ngono kuwi ora cedak-cedak nganti kaya Sing jeneng meru market. Ku ora bedake iki anak sambung apa anak kepiye. Pokoke tak anggap anakku dhewe. Iya. nek wis gedhe iki ya aja kok keloni kuwi iki wis umur ora usah ngono Wong wis gedhe rambutan kok dikeloni pake. Lah kepiye to wong aku ki turu karo mbokmu ki nek dek enom ambune ya kaya kowe kuwi. Nggih, wangi Nek saiki ngoten. ambune iki pimereng putih, balsem mongko angger tak bringkake gegere kerokan wisan. Turu karo mbokmu ki kaya ngeloni apotek. Iya. Ora nggih namung gegojengan Mbak Cang. Nggih, Mbak Waloyo. Kula nuwun pangersanipun Bapak Ibu warga ing sak lapangan menika nggih wonten ing Karangpatian matur sembah nuwun. Karangpatian Balang nggih. sing rawuh Nggih. akeh tenan iki mau arep liwat nganti rekoso banget ya Pak nih. Mulane Iya. metu mburi kono rada sela rawuhipun para manggala yuda, para namanggalaning praja, ibu-ibu tentu kemawon menika paring donga pamuji mugi-mugi wonten ing desa Karangpatian tansah kalih sing sambe kala jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang tejo dados desa ingkang pinunjul. Amin. Amin ya rabbal Monggo alamin. sasmita sing tak tampa Pak Lurah ki sik muda. Nggih. Sik Yuswane timur. pinten? Nek pinten Pak? Yuswane jenengan Pak Lurah? 40. 40. Lengas Lurah pun pinten periode? Dua periode. Nggih, luar Wih, biasa. luar biasa. Sehat-sehat Bapak. Iki Awet piyayine sehat amin. dasare piyayine iki nek apa pringane itu prasaja. Iya. Betul. Tingkah laku utama patut tinulada dening para muda ingkang tasih pareng jejegaken budaya. Ngene iku piyayipun Pak Lurah. Pinter tenan bapakku. Aku ki latihan. Oh. Penyanipun Bapak Eko Mulyadi Pak SIP. Bapak Eko Mulyadi. Iki sasmita sing tak tampa penyanipun Bapak Eko ki le srawung mulai tetepangan ora ming sak bayane ora ming sak tarape menteri presiden segala menteri sampun keparang sak Sampun. wetawis sinaget kalian penyanipun Bapak Eko malah sampun nate menipun wawancara kalian penyanipun Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo leres sampe nggih mati nggih matur sembah nuwun kula nyuwun keplokipun kangge Bapak Lurah kalian desa Karangpatian. Ngaji ngaten menika lho, panjenengan ki mbok ya nyonto sithik wae. Kurang Mari piye? mati sing nyedhaki mung dukun. Lho, tamungi lho. Kancaku kene sing dadi bupati, Wih, eneng sing dadi penewu, ana sing dadi camat, ana sing dadi wali kota. lah kek sampean ki dadi apa? Lho, wali murid seprene iso. Wali muridnya bangga. Banggal. Nah, wonten rawuhipun para-para ingkang sampun kepanal lenggah iki cetha kene iki tuk ing budaya, umbring sastra, umbu aning seni. Dadi awake dhewe mlebu rene iki padha karo mlebu ning kandang macan. Mulane ngati-ati banget aku arep matur wae Pak nih. Dasare ya ora iso matur apik. Ning ra apa-apa, Nduk, mlebu ning kene iki malah nek ana sing klaru, ana sing benerke. Oh, ngoten. Dadi umpamane ana sing bener, ana sing pirsa lan paring panambah seserpan. Ya, bener, bener Bapak. Nggih.
Nggih. Mboten usah kuwatir wong seni niku alat silaturahmi, alat kanggo komunikasi tumraping kula kalian sedaya warga. Anjir, nek kados panjenengan menika ora ngarep-arep perkara prabeya. Lho mboten. Ah, nggih. Kula menika Pak Carik kula sampun nate ngendika kalian kula, lajeng jaripun para-para ngendika pokoke kula teng mriki nu sing penting pas seduluran Pak Lurah. Nggih. Kalian Pak Carik, kalian sedaya kemawon menawi bab arta nomor 28. Sing nomor 1 apa, Mbak? Pas seduluran. Wih, Wong elok. kula nek kon nimbang kelangan sedulur karo kelangan duit, kula trima kelangan enggok. Nggih ta. Apa coba ayo ora trimo Ora terima kelangan duit. Iya. Ngestaken dawuh Mbok Canggih. Nggih. Pangayu Bagyo menika wis sampun ngawontenaken. Menika saranipun bersih desa nggih. Bersih desa. Sing diresiki ora ming desane ning penggali karo atine sing wingi mindak sing kepiye kudu dilangke Kudu saiki yo diresiki. sesuk tumuju dalan sing bener. Nggih. Ki ana pamundutan bakal. Menapa menika? Salam taklim kagem Bapak Lurah Karangpatian Balong saking sedaya relawan Pendawa Karangpatian adalah rindumu. Ya, mugi tansah guyub rukun manunggal sayek saeka kapti kagem ambangun desa Karangpatian. Amin. Nyuwun gugur gunung kalian lali janjine. Oh ya, matur nuwun. Saka kanca-kanca relawan, Mbah. Nggih. Dipinangkani sikik gugur gununge, Mak. Nggih. Kim kanggo membangun kekompakane para warga masyarakat Karangpatian. Ya. Bandol ngrompoling warga, guyuping warga, rukuning warga menika Nggih. kagambaraken kalian lelagon gugur gunung. Monggo. Monggo, Cak. Yo, Pak. Matur nuwun. Gugur gunung sampun, Bapak. Nggih, dipun pinangkani, Mas. Iya, nggih. Wah, nun Nggih. sewu para Pripun? penggemar Sutresna Budaya kathah sanget wonten ing mriki. Nggih. Malah menika wonten penyanyi ingkang saking tebih ugi keraya-raya timbak mriki awit tresna budaya. Saking pundi, Pak? Saking Magetan. Wah, Magetan luar biasa. Pak Trimo menika. Iya. Nggih, ingkang sampun Trimo Pratama nggih. Iki Heeh. saking Magetan wit tresna menika Mas Yusuf dalang ning dhewe mesti. Niki piyayine teng mriki. Luar biasa. Atur nuwun. Nggih. Kalian sedaya salam-salam katur wonten ngarsa para pamirsa ingkang streaming mboten saged rawuh mriki ya Nduk ya. Sedaya kemawon. Sugeng mresani. Saking pundi jenengan salam-salam? Saling wonten ing Jakarta Mas Yanto, Mas Heru, Mas Didik, lajeng Mas Nggih. Gilang wonten Mas Arji, wonten Mas Erik, lajeng Mas Pri, monggo. Saking Gunung Kidul ugi menika Pak Wahyu. Oh, Ugi saking Semarang panjenenganipun Pak Gono sugeng mresani sedaya kemawon. Nggih. Monggo. Iki tak awur mbok menawa nyenggol jenenge. Ngawur ya ora ngawur no.
Tak kira tenan. Tak kira nek dulurmu tenan kok. Akrab men lho jebul ngawur. Ije menika saking ngunut ugi Mas Nardi sak rombongan sugeng presani cekabungan. Kayak kowe sapa sing tak kirimi salam? Ora ono aku. Ora apa-apa ngawur kaya opake. Nggih, Ngawur, Bapak Mbok. Sri monggo. Nah, Sri sapa ta, Dok? Nggih mangawur mawon. Masa sak streaming mboten enten Lah sing iya iya asmane Sri. nggih. Saking presani. Kalau wau pamundutan sampun pun sendikani. Nggih. Intinipun gugur gunung Gugur mujudaken gunung. keguyupanipun golong gilikipun warga ing Nggih. Karangpatian. Nggih. Patihan Balong. Ki nganu Mbak Lala. Pripun Mas? Ki sing disuwun jenengan sing kon apa ngaturke. Ya. Salam saking Pak Carik Karangpatian katur dumateng kanca mumet Carik sekecamatan Balong nyuwun kitir sumilir kalian lestari. Ya. Nggih. Sing minangkani Mbak Lala Tila. Oh. Siap. Ya. Nggih. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sigek sak wetawis. Ora apa-apa iki anu mandat saka penjane Pak Dipun Pak Lurah. Nggih, Iya. dadi ndi? Limbukane kon sing suwe ngerantu Oh, rawe penjane Bapak Bupati. Oh, Iya. Oh, ije. Dadi nyantai ya Mbak Wal. Ah, nggih. Iya. Nyantai ayam napa nyantai wedhus? Kok ngoten lho jenengan? Tegese kok rasa kesusu ngono lho. Masa kok Jenengan ki wong tuwa nggo patuladan ora kok. senengane golek jelegongan. Lah ngopo? Wah, Ya, tak kuwi kena mau- nggo panut. Wong sak anu nyantai kok nyantai ayam napa nyantai kambing. Nek wong tuwa ki tok ilang. Nah ini kok rak sate. Oh, lah ra ngono. Iya. Mbak Lala. Nembang Mbak Lala. Nembang napa? Pilih sing ndi? Lestari apa Kitir Sumilir? Oh dua tak? Heeh, pilih sing ndi? Kitir aja Oh, kitir. Kitir Sumilir. Monggo katur kentir. Napa kitir? Kitir Nggih. Sumilir. Jenengan ampun ngendikan iku mboten Lah saged. iya iya. Wong Iya. mau tak ajari malah kitil sumilil kok. Ini sampean kene Pak nih. Nggih mriki. Kalih mirengke. Aku terima nang kene rada dhuwur. Monggo nggih. Ala Lah, padune jenengan mencari apa? kesempatan to. Mbok ya dieling-eling nek aku ki anake ngono kok ya. Oh senengane kaya ngono aku pun aku Malah yo. delok Lah, iya. bokonge anake. Piye No, kuwi? ming nang dhuwur kok diunek-unek kayak Ya ya tenan kok. Ungak-ungak padake sumur. Wong lanang ki nggone salah ya, Bu ya. Iya, mangga Kitir Sumilir. Sampun ngantos mengke krungune senang Iya, kula iya. mangga Kitir Sumilir. Ya, mangga, Mak. Ya. Yeah.
Ya nungguin ya. Ora apa-apa. Men suwe ya karo utut-utut sik wong. Ngono. Ya aja suwe-suwe. Oh ngono. Aku nek sedhela kok kagol. Takut. Aku ki arep ngadeg nang kene iki ngaling-ngalingi iki lek nonton Lala dadi bingung. Ora sampean kira tok sak rene. Aja ngono kuwi to. Ya tenan tenan. Bapak ki Iki lho. aku ngadeg kene sampe ngene ngene. Wis tak munggah men cetha. Apa lalane nembangan kono kae. Lah napa kula ten mriku. Ojo ndak saya cetha. Ora apa-apa, Mbah, ora apa-apa. Mbak Lala meneh ning kene. Tengah-tengah kono kuwi. Ning tengah. Dadi ki lek meresani men kaya nek konser. Oh, ngoten nggih. Iya. Iya. Apa pas gon sorot kene iki kowe? Nggih mboten mengke blereng no. Iya. Mriki Galo nggih. ora celintisan lho. Jaga mata. Mangga. Anganku ngambara anganku Wis tak takonono kae bocahe. Wis cetha. Iya, wis cetha Anu, le. apa jenenge kae? Bintang piro takoni? Bintang. Ulasan. Rasah ngono. Rating piro? Iki mbokmu biyen ki ya penyanyi dangdut. Oh, ngoten. Aku biyen saiki wis pensiun kok no. Pensiun Oh, biyen. anu, penyanyi dangdut gen pasar malam nika to. Ten gen tong Iya setan nika jaman to. biyen aku nek nganggo kostum semen iki kok. Nggih. Rok saudel ngeten nika, Bu. Rok saudel iki. Iki ora kok saudel iki lho. Le latihan karo barengan karo nang ngarep toko cat. Kono cokot set. Bapak. Biyen kuwi nek joget mbokmu ku nek goyang ning Ponorogo kuwi bokonge iso tekan 5 gili. Adoti. Karo kole ngapiri bokong. Jose. Nggih. Iya. Sampun pun sendikane, Mbak Jan. Nggih. Nah, ganti milih sinden Mbak Wal. Sik pundi lah napa monggo. Lho karepe jenengan Mbak Lala wae emang milih, Mbak. Mas Iya, sing Tak endi? pilih ya sing endi ya sing iki. Mosok kuwi ora ding iki wae oh iki. Oh sing nomor loro. Nggih. Sing ndi? Oh, Mbak Niken. Sing Oh, Mbak tasih Niken. perawan nggih Pak. Wah, kena, kena. Monggo Mbak Niken. Ya, deniken yo. Disepati Mas, deg-deg terang ayo. Ya. ayo kene rada majuan. Sapa? Perawan. Perawan Kalimantan po perawan Karimantan. Biyen tahu perawan, Bu. Oh. Perawan kok wetenge dilem. Kok dilem piye to, Nduk? Udah Ya wetenge Allah. ya.
Ya niki kan ngaturke lagu apa iki minangka pamundutan karo ngerantu rawuhipun tamu ingkang tasih keparan dereng awal. Iki dongane sik kanggo warga Desa Karangpatian, Mbak. Jenengan donga. Nggih, biasane Mbak, dongane sing prawan ki sepo manjur ya. lho. Heeh. Lah dongane kula sik. ndongake awake dhewe wae ora. Jare ketengah. Ki ra ndonga nek awake dhewe iki nyuwun. Oh, nyuwun. Nggih, derek ndedonga, ayo derek ndedonga. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Karangpatian. Karangpatian Balong Ponorogo. Kok para naga piye to? Ponorogo. Apa? Para naga. Wah, sakjane sampe iki naga kabeh apa piye? Nah kecantol. Nggih pinaringan sehat nggih, Mbah. Amin. Pinaringan sehat, panjang yuswa murah rezeki. Amin. Ngaten to? Ya wis ngono wae. Nggih. Mugi menika jumbuh ingkang kinaya sembodo ingkang Nggih, amin. Amin. Ngaturke lagu apa kinarya panglipur Cahyu. Pamundutanipun menapa? Lestari ana. Saryono. Janjine. Lestari ana lan janjine ana. Nggih. Aris endi? Pesari ya. Oh, Lestari. Iya. Duet Lestari. sesama perawan. Enggak Iya. mau. Loh, Aku sudah punya punya anak maksudnya. Perawan kok dianaki piye to? Ya ora apa-apa. Anak angkat. Jenenge kok Anak anak angkat. angkat. Angkat junjung. Ayo. mangga. Diampingi mbokne karo bapakne. Oh, nang kene wae. Ya, mangga. Iki nggih putrane jenengan. Oh, iki ya anakku. Iki mbok sing ngendi meneh? Iki 10 mbarep kabeh. Kuwi mbok sing Aku jan. kuwi karo mbok sing Karangrecek, mangga. Jane iki pira to, Mbah? Kok akeh men lho jenengan kiting telecek turut endi-endi. Lah nggih, nendi-nendi kok menebar benih. Ah. Kaya ngene kok ya laris ya. Lah nggih. Aku Oh ki niku ndek mesti bojo. nggon petengan mesti. Aku iki golek bojo kur sak kecekele kok. Wes. Oh, layakno anjur lunga mesti sangune mantol. Lah kok ngapa? Lah buah. Nggo lambe. Sing penting ana lawange. Ya. Ya, mangga Lestari, Mas. Ansor laras. Sang Dewi katon nglam-lami hamba berwangi semi harum kembange melati dasar ulane dadari Jogja, Ponorogo. Kadya puspita ing nindra Hanjang kati tresno Lalatila Cung tembang suci yang sami saja Matur nuwun. Lestari. Lestari sampun. Nggih.
Lestari wis diaturke. Iya. Ki Mbak Lala ki lenggah sik, Mbak. Aku lagi. Ngunjuk sik. Iya. Ngunjuk kopi. Mesake kaya Ah, nggih. Ya nek diglebek ndak ya malah saya Saya serem. cilik ya. Kok saya cilik ki apane lho, Pak? Ya wis pokoke Awakmu lho. awake iki nek semono ki ya sedengan. Sedengan. Ora lemu-lemu banget. Ini ki ora. jenenge ideal. Nah, ning ora idealis lho. Baru gede cilik lemu kuru ki. Iki njut bocah-bocah kondo lungguh njut awake dhewe ditok nang ngene iki arep ngopo ya, Pak? Nembang iki mau saka Pak Haji Saidi Caping Gunung. Ya. Bengi iki penjane ora iso rawuh mrene ning ming titip Caping Gunung nganggo jula-juli. Oh, padahal. Sawerane transfer 300 ning rekeninge nggon aku, Mbak. Nggih, monggo ngempun simpen kemawon. Ora rasa gelo ngono kuwi to. Nggih, ngaturaken sugeng dalu ingkang nembe rawuh, tentu Ya. kemawon tamu ingkang kantu-antu tumangga ing samangke pinarak matur sembah nuwun awit rawuhipun tentu kemawon paring pujastuti. Oh nggih, Pak Bupati. Danipun Bapak Bupati ingkang sampun rawuh ngaturaken Ngaturi rawuh sekelenggah nyuwun pangapunten kula wonten mriki nuwun sewu monggo prayogi lenggah langkung rumiyin nggih. Niki Caping Gunung. Iya. Katur Bapak Saidi. Oh nggih. Iya. Menika sing mresani saking dalem. heeh, ngaturaken sugeng lenggah dumateng nyawun Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Iya. Nah, Kalian ibu tentu kewala Nggih. ngaturaken wilujeng rawuh sugeng dalu monggo. Piyayi ki nek tresna budaya harpa wengi-wengi iki ya tindak Wah, Nggih, nggih. matur rawuh sembah mriki iki. nuwun. Tur ngeten Mbah Waloya. Terus pundi? Pundi? Putrane penjane Pak Bupati Ponorogo ki asmane unik. Sinten? Sing putrine, sing putri, Lho kok unik dos pundi? kuwi asmane istimewa tenan. Sinten asmanipun? Asma Kinarya Japa kuwi asmane Jian Ayune Sondo Langit. Jian Ayune Sunda Langit. Tenan niku. Heeh. Nah, iki niku jeneng sing apik ora kaya bojoku iki. Ngapa? Aku tekan aku meneh. Jeneng kok Suhin. Oh, Ayo oke. apik no. Suhin ki werdine apa, Mbah? Aku tak takon. Coba nek suwin ki apa? Lah nek omone kowe sing ndek jeneng Suhin ki apa? Suki. Apa? Luweh. Heeh. Hin Hin ki kentir. Kleru. Su ki luweh, hin ki hina. Dadi kowe mung wong wis Ngawur kowe iki jeneng onake bojone kok rusak kenyok-kenyok. jeneng ki Waluya. Sopo? Nek Waluya ki coba apa Pak nih? Wa ki wayah. Heeh. Lu ki luar. Ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya. Prek. Kok iso? Omong nang kono kowe ya goling kok iso-isone lho. Tene pasalangan. Alangan kok ping bola-bali. Tur Waluya ki nanggo jeneng. Nggih ta? Jeneng rumah sakit Mudi Waluya. Ah iya. Ora neng rumah sakit Mudi Suhin ngono rene. Reneng ya. Nembang, Mbah. Nggih. Ngejak sinden. Ya. Monggo, ya. Mbak Yanti ayo, Mbak. Jumeneng, Ya, Mbak. Dik Yanti ya. Disepoti, Mas, monggo. Iki anakmu mbarep. Iki ya anakku. Sing mbok ngendi, Mbah? Ora mbok ngendi-endi kok kayak anakku ngono ra. Aja takon mbokmu lah aku dhewe bingung. Lah aku ki bingung lho, Mbah, mbokku ki Saking sing oke. jane iki. Wis to pokoke kowe iki anakku rasa takon mbokmu. Ya nduk, iki ana. Donga pamuji. Ah. Kuwi pangestu. Kuwi saka ibu. Lah nggih. Nek Bapak Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Iya. Anak ibumu kuwi akeh ibumu kuwi surga surgamu kok. akeh. Ngawur. wae. Tur nganu, Mbah. aku yo mbarep. Mbah Wal. Dalem Aku ki yo apa ndek entuk piwulang. nggih. Wong lenang kuwi swargane wong wedok. Wah, dadi mula ki swarga ki nek iso luwih saka siji ngono to kan. Kok iso tekanku. Iya. Iya. Nembang Mbak Yanti. Nggih. Niki mau dawuhe Caping Gunung. Ya. Bener-bener kali Pak Carik ugi. Nggih. Nggih. Heeh. Caping Gunung dibawani jenglengke terus mengko nganggo jola-joli. Ya. Monggo. Saben bengi
wengi nyawa Wah, Mbak Yanti, ngopo, Mak? Iki nek melu sing mayang Mas Galo. Iya. Terus sing nyindan Mbak Yanti wah lagi limbukan lagi teko Mas Galo limbakeke. Duh, Mbak Yanti bodimu. Kok bodemu? Ora. tuwekno aku. Ora mbode iki bodimu. Tak kira nek aku tuwek ngono mbok Ora. Ah iya. Ya. Marem tenan. Pas banget. Mau jare njaluk sampean mbek aku jare njaluk serampate sing suwe sing dawa. Mbak tak jawake kok kendange tok usungi karepmu piye? Ora meneng-meneng anggepe sing joget ki ora tene bau nguwitke apa piye. Ya kan men semangat ngono lho, Mbah, pemanasan. Manasan apa yo nganti kobong aku mau. Nek lara sedelo diampet. Heeh. Ya ampet kaya. Biar nyeritake sunat meneh apa piye? Mangga. Aku ratuku lho, Nduk. Niku ki ora didol. Oh. Kuwi suguhan kok ratu. Suguhan niku, Mbah. Jenengan biasane kula pahit, Mbak, ngoten kok mboten. Lah nek gedang goreng kok pahit. Yen Yen memajang. diwangi Bu Suwin. Niki sak larek bar niku kula mosok gek dipunggul tengah. Amedle ra apa-apa, manut udele dhewe. Karo janur kuning. Mbah. Tengah kene lho nak jengleng. Tengah Mbah mboten jero kok. Kaya mau lho. Saya aku anggere liwat ngene iki selenget ngono terane. Ora apa-apa. Iki panas banget iki ngawer. Malah men Ayo kembangnya sampean. Kembang apa wae. Ayo. Kembang apa? Ayo Gununge kono. Nyolot. Baleni. Jelenge baleni. Ayo malah meneleng. Lah ya Jelenge baleni. Baleni kok piye to wis jupuk wong kok. Ngayal, men stokno wae. Pacita Sampean mau entuk hadiah kentongan ndi? Wih iya. Endi, Mbak? Lah iki saka Pak Muhadi. Lah ketok iki wis duwe to kok dikai. Wah, diai kentrongan. kaya ngomah ora, Pak? Kaya ngopo? Kaya Apa, sing ning coba, omah Mbak? ora. Kok Lah kok putih? tutruke. Kok putih? Tutruke wis ora penting aku duwe. Sik beda karo sing omah lho, Mbak. Ora cobane coba tak iki tutuke iki ya kanggo. Coba suarane dites. Tes kriuk, Mbak. Wah, Pak Muhadi. Elah. Iki putrane ya belajar ndalang. Ah, coba, Mbak. Kleru. Untung nyekeli ning kene ya, Pak. Ya terus nutuk dhuwur lah nang pamane nggon dengkul. Coba nek nyekel ning dengkul sik kleru lak ya. Aku jane ya wis duwe ning ora gedene semene iki. Ayo nganggo kacamata plus. Matur nuwun Pak Muhadi kan. Nutukan ndi? Ora dicuthuk lho. Engko nek tak tutuk dadi strepek songo. Ora apa-apa. Ha iki patete ya songo kok. Wah, Coba. Dicoba. Coba, apa salahnya mencoba? Ayo. Elok ya.
Kusut. Nibane jempol kuwi sak. Lah untung jempol. Panguwati gantilane kurang cilik. Gede. Lah kok ya dadak nganggo gantilan ngene iki. Lah iki kaya pentil malah. Ora iso to. Aja demoki kentrong aku to. Panas. Ya. Udan. Panas udan. Udan panas. Aling-aling. Capek. Gun. Nong. Ayo, ki ditagih lho ki kono ora nganti. Nyun sewu Pak Carik. Kalian Pak Lurah menika namung parikan nyanipun Bapak Bupati dalaken sedaya nyuwun pangapunten. Ya. Menawi klentu nyuwun pangapunten menika namung parikan nggih mawon. Monggo. Kok men salat kala menjinge lho. Ndak nyolot lho. Ayo deh barang ki yo nganggo maca. Jarang ki arep bengi nggaber sik kok. Ya, monggo. Kilat-kilit kaya ora kok sampean ki kelampi apa to? Gini wong mangan kuwi ngelapi piring aku ki arep ngomong ngelapi lambe-lambe. Ya. Aku titip tukokno bubur. Nek wayahe peteng nggawa obor. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwih becik yuk sing andhap asor. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Kengetan numpak pejang ki warga karang pahitan bukan rezeki. Warga karang pahitan rezeki. Karang Patian. Nuwun sewu Bapak Bupati ingkang sampun rawuh dalune iki paring donga kelawan pamuji mugi kalih sampe kala lan lestari. Nuwun sewu Bapak Lurah biyayine meneng ning kok katon gagah karo kawulane ramah-tamah mula desa kene mesti gemari paling apot ana sing dadi bupati nyambut gawe ora kenal awan apa bengi piyayine mesti jujur tur yo tliti piyayine menang ora kersa korupsi paling apot sing dadi polisi nyambut gawe mesti kudu hati-hati karo masyarakat yakin mesti mangayomi koyak penjahat karo kabeh wong sing padha judi. Nggih, alhamdulillah niki wonten bebungah Nggih. saking Bapak Bupati. Iya. Nggih. Nggih, tak Ini, hitung Dek. isih ya, Mas. Ah. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sik. Pak ngapunten kurang niku. Oh, wis diparingi iki ya matur nuwun kok kurang. Ya wis pokoke dicukup-cukupke nenge ya kuwi, Nduk. Heeh. matur Sesuk nek nuwun. kurang sowan rono dhewe. Engko sing ditumi iki sing butuh-butuh wae. Kowe lha aku ya butuh ya. Oh, kabeh butuh. Lah niki sing paling butuh kula sini. Ya, matur nuwun nyanipun Bapak Bupati ingkang sampun paring Nggih. kula kan pamuji ugi Luar paring biasa. Cihna tresna. Piyai Matur sing sembah nuwun, matur sembah piyai nuwun. sing pancen budaya kok ya, Mbah. Nggih. Nggih, luar biasa. Mbak Lala, ki. Madam. Ya, ki wacanen. Kamu kenapa sih kok manggil-manggil aku terus? Ya ben to. Lah kok ora dipanggil ya Kok malah. iya sih? Kapok wes, pikan gunung. Nggih. Nggih. Bapak Saimin. Nggih. Iki piye to Mas? Pak Soimin. Nggih, Dicerakke nek sendang- maca iki dicerakke. Sendang Nah. derajat. Nggih.
vokal Mbak Pia ngersakaken lagon Kembang Rawe. Terus Iya. ini ada Mbak Pia. quotes buat Iya. Mbak Pia. Minta nomormu Mbak Pia. Jenengan masuk neno kula Mbak. Masuk. Oh ini Heeh. nomornya Kakungane ini. jenengan mang lebokke ngen kula. Ayo Mbak Pia ngadeg Mbak Pia. Iya. 081 x. Iya. Kandem lincah mring cukul ngisor wit. Naik warung pojok. Kowe kok nggawa kayan Gawa apa to? kayen. Ora kok ya rasa men ana gunung semono kok ya kuat junjung lho gumun. Aku wis junjung gunung loro. Saya tambahi. Lah niki kok mboten ngertos jenenge niku Mbak Pia Tobrut ngene iki. Oh, tahu. Apa to kuwi tobrut ki? Mbak Pia Tobrut. Iki mau kepiye iki mau lara-larane kok tekan sanggulku? Heh? Kowe mau Kok tekan duncalke sanggulku iki mau? Ayo salah do gembredek ngau. Tapi ngono Aku ora melu gebredek lho mau. Tak balekne wis gawe kowe Tonton. mengkonyam. Wah, jan. Ki tak tebus murah ya Mas. Ora tebus murah. Iki karo skincare Mbak Viae larang iki kok. Lah ya tak tebus Kowe yo men. 500 kene. Ning lah alus ra iku. Wah, lho. Kaya Nggih. diaspal. Aku kelingan tembak neng transit mau. Walah. Iya. Tembang. Ayo. Nggih. Wis Kembang rawe. Kembang Rawe. Kembang Rawe. Berdua. Sinten iki sing nyuwun? Berdua. Bapak Saimin. Bapak Soimin. Nggih. Sekeng Saking niki napa sendang derajat. Sendang Sendang derajat. derajat. Oh, nggih. Iya. Pripun, Mbak? Matur nuwun Bapak Soimin. Oke, monggo. Ngopo ya? Niki ngapa? Ngurusi snack dalange. Ora mbake kok koyo ketoke kaya warung itu. Ayo. Manu. Enggak, masih. Ayo. Kae sing dingetke ora seneke. Kenapa? Lampu dhuwur kae lho. Monggo. Monggo Mbak Pia top Nggih. monggo. Aja ngono to. Mas. Ayo, Brut. Aja gendelana cak. Gendelana apa? Aja gendelan iki. Aku arepe kuwi. Iki dolanan apa? Top Brut. Tobrut. Artinya malam minggu apa Mbak? Malam minggu. Itu artinya malam Senin. Lagune gak ngono kuwi. Lagu piye? Lagune gak ngono. Lah kepiye? Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu ngono apa Oh, ngono kuwi to. Ora lah dek ora jawab mergane dia mampu kok ya. Oh ngono. Lah aku ki apa-apa mampu sih mergane. Ya wis kembang rawe Mas gak sida iki mau. Kembang Rawe. Gak apik. Apa iki ki? Saya suwe saben jejer
Sapa? Lah kuwi ngapa tata-tata? Tak wadahi ndak nglundung kok. Paring dalem ya disendikani. Matur sembah nuwun menika sampun sendikani ugi tentu kemawon njenenganipun Bapak Bupati sampun jenggar saking Palenggan. Alasan Ibu matur sembah nuwun. Ndaraken Sugeng Kuntir mugi rahayu ingkang tugase akeh lho. Iki ngopo ya kok melet-melet ki? Nggih. Ora aku takon ngopo, aku takon. Oh ya, paringi rezeki. Alhamdulillah, sak menika saking Bapak niki wau, Mbak. Nggih. Aja apa diwaca lho. Bapak Soimin. Pak Soimin. Nggih, Matur sembah nuwun. Bapak Soimin. Iya. Heeh, nggih, anu Mbak. Dalem. Mbak Lala. Dalem, Mbak, Mas. kok Mbah?
Anu selendang biru apa sak senengmu kono? Iya. Selendang biru napa kedetes, Mak? Selendang biru kok Masa kedep. kedetes Pak Tanduk. Sing Ya, dangdut lagu-lagu ora? saiki. Sing dangdut, Iya. iya. Nggih. Nyendikan iki sing isih dandut-dandut. Heeh. Kowe dandut terus kok bali nek rada empuk terus bali dandut terus kok bali mulih. Nggih monggo. Kidul arep mulai. Kok ndang rep mulai wae. Senengane lho. ora. Iki Penontonnya tesih semangat. nggih. Sampun ngantuk napa dereng, Pak? Bu. Oh, dereng. Oh, dereng. kok. Kene iki wong piyai kene iki gentur le prihatin ora mungkin yaene ngantuk ki ora mungkin. Iki sing jenenge tirakatan. Ingkang mriki sampun ngantuk. Oh, dereng. Dereng. Nah? Hah? Nggih. Nggih. Kok malah Pak. Semangat banget ya kowe. Ora krungu sih. Iya, selendang biru ngejak iki Mbak Anggi iki. Iya. Nggih. Heeh. Monggo Mbak Anggi. Ayo aja-aja. Minyak telon cap tiga anak. Wangine wangi. Anggi. Minyak telon Ayo bagi yo. cap tiga Anak. Wangine wangi Anggi. Telon cap tiga anak. Wangine wangi bayi. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anggi. Yes, daya mawon. Ana bocah kok cilik-cilik kok ngene iki nek Heeh. dahar apa to ya? Gumun aku. Napa mawon di Mak? Ngali yo Hin. Hah? Kowe lungguh sik Sik aku tak tekon iki ora salah iki. Ngapa Mbak? Lah napa lho kok salah pripun? Ngapa Mbak? salah ya apa? Kula nyalahi jenengan napa lho Mbak Jane? Kula niku kada salah napa lho Mbak? Aja ngono kuwi to. Itu Hin kowe lungguh men potelote jejer Iki ngono. kas blangkon iki wis ra dienggo sing iki. Blangkonmu nang ndi? Ora ketekan blangkon barang ki. Apa Lah. pesen gandamu Pak Nduk? Lah wingi kae malah nganggo blangkon putih katane itu kok. Putihnya bentukane ya Allah. Lah ya jan rambut jaji. Kuwi lagi blangkone rambut jaji. Gue nek wonge. Juang kok daerah bejaji lho. Pusing aku jan tenan kok. Ayo, lagune apa iki mau judule? Selendang biru. Selendang biru. Iya. Maka Mas. Ayo bagi. Ansor leres.
sampun. Sampun Sendang Mas Biru. Yusuf. Ya, kayak nembang apa meneh? Nembang Anu man, wau dereng lamunan. Oh, lamunan. Nggih. Ya, heeh. Mulai nganti entek tembange kowe nduk Iya. Nggih, siap. Ora apa-apa kae. Piyayi semangat kok Mbak Lala. Sampai pagi. Heeh. Apa awake cilik iki malah ora gampang kesel kok. Oh, ngoten. Beda. Panjenengan ngertos to, Mas? Lah iya beda karo sing awake kebak koyor tok kaya Mas Sulis ngono kae. Kok koyor. Sampeyan kok ngarane kok koyor padake sapi. Iya, iya, ngoten niku. Ora kan maksudnya ya, monggo. Iya, lamunan, Mbak. Nggih. Ya, ya lamunan, Mas. Trodok. Ajeng duet, Pak De. Oh, mboten. Wah, ampun aja. Saya kira arep duet. Engko mah kesenengan ngono ngejak duit kuwi. Iya. Mas Aril. Mah ora iso turu, monggo. Mas Aril. Aril tantum. Tantrum. Mas Aril tantrum. Nggih, Ya. monggo. Monggo, Mas. Lamunan, Mas. Halaman 7, monggo. Monggo kaca. Ya. Ngenteni sithik kok. Iya. Nggih. Nembe dipun padosi ya menika. Nggih, karang nggih penabuh tuwek-tuwek nggih ngeten iki. Tuwek-tuwek ndek putu kabeh. Iya, kuwi sing nyaron iki malah wis ndek buyut kuwi. Ya lewat sulan iki ya timbangane ora nganti tuwek kak ya ngono. Monggo. Ya monggo. Buahnya rong apa lagu lawas lali. Ya iya. Gak pikir rasa lagu apa-apa. Ya, lamunan. Ya. Ya. Ayo ya. Masa
kaya melu bengok-bengok. Aja aku mau melu bengok-bengok lho. Iya, tak kisruh ya. Lewat dikit Bandem. kenapa angkat dibabit kuwi wae. Ora apa, Mas. Nggih. Arep dibandem kapal aku. Lah Iya. wong lagune gak pas kok ya. Lah ya pas-pas wae wong jejantung yang kalbu karo lamunan ki sing gawe ya sak. Ya sing Uang. gawe sak uang ning kan ya beda ngono lho. Senggakane ora pas to, Nduk. Ya wis ora usah karo nangis ngono kuwi kok ya. Do padu. Ayo Bu nyoba sik. Ayo, Pindho. Ngono. Nek bapakmu iso nek aku wis ora Wah, iso. aku anggere mbokmu gede ngono ki malah saya mempeng. Ayo monggo. Le ngopo? Le nembang. Ayo. Oleh nembang. Iya. Telepon Bapak Lurah tasih kepareng lenggah matur sembah nuwun. Iya. Pokoke tirakatan ndedonga mugi-mugi warga ing Karang Patean tansah pinaringan kalis Ayem-ayem sambil toto kala titentrem. ayam-ayam toto titentrem Iya. Bapak Lurah tansah sinuyutan dening para warga. Injih. Satemah desanipun sansaya maju sansaya kancar-kancar. Sansaya. Amin. Iki Pak Carik ya isih lenggah. Ya matur Pak sembah Cari nuwun. ingkang pundi? Ingkang pundi Pak Carik? Pak Carik menika Oh, menika nggih. menika Pak Carik ingkang piyayinipun gagah gedhe dhuwur. Iya. Piyayine ora seneng nek sedulur nganggo dijak nyambut gawe men iso nempur ora kepengin kesuwur men kepengin akeh sedulur. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Bapak cari. Iki aku nek pengen lagu anyar-anyar ngene iki aku ki sing nyuweh anyar wis duwe arep. Wih, Lho. coba, Mbak. Mbok coba. Ayo, RDN KPLNG. Apa? Apa? Rondo Kempling. Tak kira ki nek apa. Kuwi wis terbaru, paling terbaru versine. Dibuat loro ya, Nduk ya. Iki penyanyi-penyanyi iki ora gelem nyanyi kuwi, Oh, ora iya? gelem nembang kuwi. Oke, boten Lagu apa-apa. iki utuh. Iki kanggone jenengan iki sing paling jos ya. Paling jos apa Karo jenenge? aku Nah ya. pengen. Aku ki nek nembang karo niki iki kena tangguh tombo, Nduk. Tambah napa? Wah, aku ki umpamane luwe ngono iki bojoku nembang kuwi rasane wis Kurang nganti mangan wis wareke. kemruwes. Iya. Kira terus wareng ngoten. Ki ana anu pamrutan saka kanca-kanca tim streaming ki. Ngoten. Njaluk gala-gala. Wah, Gala-gala. gala-gala. Eh. Ya, monggo. Ya. Monggo, Mbak. Ayo, duet. Ki yo tak maca layang. Mas Dalang, salam rahayu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat selalu kagem Mbah Lurah Karangpatihan is the best pol pokoke. Jos. Ya. Nggih. Nyuwun lestari. Oh ya kalau mau sampun. Khusus damel Karola audio sound system menika saking Mas Poncol host ningali lewat streaming. Ya luar biasa. Terus iki mau nyawer rokok. Ya. Mas Dalang sugeng dalu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe nyuwun yening tawang ana lintang. Oh ya, gending punika kagem sedaya pamirsa budaya ingkang rawuh wonten ing sasana punika. Ya. Pak Lurah anggone duwe gawe mboten apa ki jenenge? Mboten baen-baen. Ah iso, ki artine padha. Mugi-mugi dipun tuladha kalih lintunipun. Amin. Ya, saking kula kadang-kadang SPBU Karanglo Kidul. Ya. Wah, nang wayangan kok sak alun-alun kok sontok kabeh. Wah, iya, aku ya Panggil kumun aku mati. muni ngono kono gleger. Iki sanu apik tenan iki. Nggo wayangan kena, nggo campur sari kena, ngundang gutan kena. Ming siji disewa sak jam 11 juta ora gelem. Lah ngopo? Nek nggo padu ora gelem. Ayo kowe ngrusaki son. Kowe ngrusaki kok ya. Ya mulane kuwi. Injih, menapa ingkang badhe poncaosi? Gala-gala sik. Nggih. Sing lanang sapa? Sapa? Ngejak sapa? Mas Juang apa? Mas Juang. Aja, Mas aja. Juang, Mas Aja, Juang. Ding, aja. Ayo Mas. Tunjukkan pesonamu. Wah. Lainnya, enggak. Mas Adi, Mas Adi. Ya, Mas Adi ya. Karo Mas Oke. Adi Mas iki. Adi. Ya, Mas Lho ki lho Adi. Mas Adi. Mas Adi halo ya. Iki. Ayo Mas. Ayo, Mas. Dituntun. Dituntun. Ya pakai Dituntun. kepean ra apa-apa. Emangnya pit gembos apa dituntun? Ayo. Padake tukang pijet dituntun. Mangga. Tukang pijet kok mesti dituntun. Ah sing nganggo kacamata riben kae. Iya, heeh. Ya, ngatik masalah. Tadi. Monggo. Ya. Wah, ngatas-atas nek kelet. Mangga. Iya. Lanang kok. Kelet ki apane? Eh? Apane? Jarike kuwi kirang Oh. wirune. Iya. Iki ya penyanyi sing wis kondang kaloko. Ya, aku Nggih. Wis ngentekke pirang-pirang panggung. Monggo. Oh iya sedeng ngontekke pirang-pirang. Iya, gala-gala. Mangga. Mangga Mas.
kembali padamu kasih. Asik ya. Setelah lama kau tinggal pergi. Nanti memadu kasih rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Cilek sopo kafe yo de yo dadi kernet yo de yo dadi kudu ayu yo de ayu mi este mi este mi este Mas Haji Walu yo. Rindu gayamu ganti tak bercanda. Tawa lepas renyah cerita. Rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Rindu bagaimana engkau membujuk. Ketika ku meraju, Rindu bagaimana engkau mengasihi. ketika ku bersedih. Ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Iya, sambung. Gala-gala sampun Mas. Mas Nggih. Daleng. Mas Daleng. Iya, iya. Dan suarane Landung tenan. Suarane sinten? suarane niku sik Mas Haji. Pripun suarane Pak E? merda. Kok merdu? Merdu. Merdu. Merdu ya. Ya. Sama jenenge? Adi Walu ya. Oh, jenenge Waluya percaya to ora ketang sithik nang sing apik. Iya. Ha iya. Heeh. Ki mau Mbak Lala Nggih. ngejak Bu RT kuwi. Bu sinten? Bu RT. Bu Monggo, RT. monggo teh. Lho. Bu RT. Bu RT kok Lah ya Teh. Bu RT. Bu RT ayo Bu Monggo, RT. Aja dicangking buri to. Ingkang pundi Bu RT? Ingkang engkeng menika. Niki. Niki. Sing gedhe dhewe kuwi Bu RT. Iya. Ingkang pundi? Saestu niki. Niki mah ora mungkin niki RT ra dipercaya karo masyarakat. Sofrono. Ya kuwi tenan RT lho kuwi. Iya. Jero karo tadote. Oh yeah. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu RT. Sugeng dalu Bu Teh. Bu RT. Kok putih? Bu TR kan diwalik. Aja diwalek beda Oh, ngerti. nggih. Karepmu ki menjurus dong aku kuwi Ora, janjane. ora, aku lho ora roh. Ora roh apa? Bu RT.
BRT iki lho ra. Oh, Iki BRT. Ya wae. Lagune napa niki Mbok Cange? Jeneng Tawang. Iya. Kok dilanggamke terus dibablaske apa kae? Apa? Wisa tresna. Oh, Ya. sing Terus hot. terus kari dhewe keperanan. Oke. Ora apa-apa. Iya. Terus aja dibanding-bandingke terus kemudian monggo. Ya, ya, mangga. Yen Ya. lintang wong bagus Joget Pak Mal. Wisa tresna. Pungkasane, Mbak. Pungkasane
Pandita Ratu. Ayo. Saka sarating Eneng 170 lagu sing wis katur iki. Oh, urung, Mbak. Iya, nggih kabeh wis diaturke pamundutane. Iya. Nanti Mbak Lalatila lempoh. Iya. Ya main ngunjuk sik kok ya, Mak. Nggih. Mbak Lal. Dalem. Mbak Deswin. Nggih. Mbak Lala. Nembang meneh, apa dikira terus lakon. Ah, mboten napa-napa. Prabu iki sentimen menro aku janing apa to, Sob? Ora aku ki wis suwe ra ketemu sampean ki dadi ki. Kowe kangen aku ta sini to? Ayo kangen le jul-julan energik banget. Aku semangat sih. Nah iya. Nembang nih apa, Mbak? Apa? Mangga. Duet. Napa? Lah napa mangken ditakon ke? Oh, danggune. Ya, kuning. Yellow bird. Iya. Kaya yellow kaya. Ngejak sinden meneh gak apa-apa, Mbak. Nggih. Aku ngajak niki. Milian, Dok, milian, Dok. Ora apa-apa milih. Lek ngajak iki aja kaya ngajak tuku mbang gulung. Ayo. Oh ya, monggo. Sapa sing Putih diandi? sing urung. Ah, Bu. Ayo. Oh, nika men nika Mbak Cece. Oh, ya. Kok malah kono? Ayo pedang kuning. Iki sing ndi? sapa neh? Bali rene neh ra apa-apa. Ora apa-apa. Ya. 047 7 10. Mbak Anggi. Oh, Mbak Nggih, Anggi. Mbak Ya dianggi yo. Bali saka kene gak kok Bali rono, kok Bali rene meneh. Bali. Baik iki sing ngadeg Mbak Anggi, terus Mbak Niken, terus Mbak Yanti, Mbak Via, Mbak Yoga. Ayo. Ya. Nggih. Pokoke maju bareng. Sama-sama. Oh. Turane do jaga gawang telu kuwi monggo. Rumah sana main bola apa piye? Mboten kersa. Ya. Maju bareng komplang mburi. Ora apa-apa. Terus ending rasane. Berus. Kok sia-sia men karo aku ki ya wong ngene. Demedun rating petringkring. Monggo. Podang kuning dibablaske gubuk asmara terus kari dhewe gelang kalung. Ya. Wah. Mutiar men. Ya, monggo Mas. Mbak Lala di depan, leader, leader. Leader, ayo, ayo, leader. Iya. Iya. Oke ya.
apik tenane. Kompak tenan. Heeh, Cak. Sempak. Apa, Mbah? Apa? Kompak kok. Kompak. Kompak. Sarun. Sempak semua kompak. Alibi. Asli ini keceplosan, maka Katok cilik wonge. Catet. gasal. Gusti sing maringi Galang kalau dadi saksi moga selera pada menjadi awewe donya ngerti matur nuwun. Atila. Sinden semene maju malah kaya arek anu PKK Arisan. Ayo, matur nuwun. Matur nuwun tak neruske lakon Mbah Waloyo. Derek tetunggal kemawon mugi-mugi warga ing Karangpatian tansah pinanggih kalih sing sambe kala sepinggu pindho. Pak Lurah anggenipun ngasta jedete ngadil tansah sinengguyung dening para warga. Pak Carik andhanipun sedaya kemawon kayipun pinaringan panjang yuswa kalih sing sambe kala cinaketna dening Nugroho. Amin ya rabbal alamin. 405 lepat nyuwun pangapura. Monggo kalajengaken mangke kula tak medal malih mriku niku ngaler. Monggo. Matur nuwun Mbak Lalatila, Mbah Waloyo karo Bu Suhin. Ya, ngati-ati mengko nek perjalanan kundur. Ya. Ayo mak terus ki lakone. Kirim Fatihah, Fatihah. Nganti sasar susur kok ora. Iya. Kirim Fatihah sing kanggo para mundhe dalang, Nduk. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Ki Sena Nugroho, wa ilaruhi para pepundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ayo tak dirake mak. Tansah marpamoring sukma. Sinuksmaya winaya ing asapi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning parana
marlen saking liap layape nyaluyup